Diarep-arep warga Putuk Reja Lojarat Kabupaten Nganjuk kaya ngapa? Munggah panggung Mas iringane serampat yuk dados langsung. Wilujeng dalu Mas Rendro. Wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Nggih. Alhamdulillah luar biasa nggih Mbak Cangik, Mbak Limbuk nyapa kowe. Gelo. Lah nyapa kok gelo iki lho. Mosok wingi blangkon kok dikei remason nih gak matane PC. Masuk angin ku sedikit geger ora kok ndas. Sing Lho, sik to. Lemu nyeleh blangkon ning endi? Lah teng mriku to Pak. Lah kula gulo joget kok sampe sak bosoke. Lah kok dibalikne diolesi balsem, Pak. Lah balsem sik lumayan anak Mas wingi dagelan melu rombongan Sekar Gadung kok blangkone diundangane ning yoga. Uduk blangkon supaya 4. Lah, ki ngerti kowe kudu. Jadi ndas kuwi ranten kok piye to. Lah sing ngendang ki ngerti. Ngerti yen sliramu ki ngelu terus rak ngoten to Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Lah ya mula awake dhewe alhamdulillah Mas TB. Kowe rong dina iki tak rasane gak enak ning atiku lho, Bro. Iki elek-elek iki ya kancaku Mas TB. Emang ngono, Ndro. Aku iki saiki dadi partner kerjane TB. Wah. Ora kowe. Ngerti ora PT anyar yo iki. Omong ngono. Rumang samu. Nek kancaku mbok dalem maune CP-ne bangkrut ngedeke PT dhewe. PT enggal niki. Niki ketane ya sejelontas bangkrut, Pak. Ora niki PT enggal naminipun CB. Oh, CB. Slendro TB. Nah, Pak. Nek aku diwirang-wirangke kalih pengendangi panjenengan nyuwun sewu Mbak Cangik iki. Kula sing mboten trima. Yo, kula niki elek-elek teko Blora ditekani Mas TB dijak sepelan, ya to dijak nggih grup anyar. Kok malah mbok isin-isinke. Lho, apa? Ngenyek wong malah. Kok ngono? Wah, koclok. Kocok dhewe kowe. Matamu iki lho sing ngene.
Mas. Wes yo kaya ngono, Mas. Jampot dhewe. Mas, omong ngono. Ning kene iki padha nyambut gawene lho. Sampeyan nderekne Pak Minto, aku yo nderekne Pak Minto. Rumangsamu kaya Bagus dhewe omong ngono, Mas. Bagus dhewe. Dampot dhewe. Oh, kelane Danko iya. Danko piye letok iki? Anu jancuk kowe. Kowe ngerti ora jancuk iku ora suatu makian, ora kok elokan iku kata mutiara. Mosok to, Mas? Jancuk itu jan itu jantan, C itu cakep, U ku ulet, K kreatif. Dadi jancuk itu jantan, cakep, ulet, kreatif. Ngono bengi iki awake. Lek ngono termasuk sampean iki dagelan jancuk no. Yo kowe. Kowe aku ngono gak ya Pak nggih. Aku gak. Sing negesi kono lho. Saiki TB dagelan jancuk. Jantan, cakep, ulet, kreatif. Nggih, mboten napa-napa wong kula delok niki nderekne dalang jancuk. Lah kok kowe tekan kono? Lah jantan, cakep, ulet, kreatif. Lah nek aku jancuk tak ombe no, Mas. Apa? Lho, iku ramuan. Jancuk iki adalah ramuan khas dari wilayah Jawa Timur. Apa kuwi? Jancuk iki jahe, kencur, jeruk, ku menyehatkan badan. Oh. Ora mudeng ora pengalaman kowe kok. Ora ngerti ku ciu kok. Lah, ngeten iki lho. Mula nggih nyuwun sewu nggih Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Ya. Alhamdulillah dalu punika saged silaturahmi lho Mas niki. Kula niki sewanteng Putuk Rejo niku mung ping kalih, Pak. Heeh. Tahun wingi kula eling niku main teng cedhake waduk Putuk Rejo. Oh. Jaman bosok-bosoke brambang mergo udan. Wayangan iki lampune peweteng sindene papat tuwek kabeh. Sik tak urus. Kowe sing pisanan kae nglawak ndagel ning kene jaman bosok-bosoke brambang ning gone mau kono ndi? Ning ngene waduk Ning Putuk gone Rejo. waduk kowe ndagel karo sapa mbiyen? Aku kok ora dijak ya Mas ya. Ayo ndagel karo sapa? Lah nggih, kula kok mboten dijak. Lah iya. Aku kok ora mbok jak. Kowe nilap aku to kowe. Nilap matamu. Saestu Pak, lah saniki luar biasa. Wak nanggap bersih desa ngrawuhke panjenengan Ki Minto Darsono komplit kerawitan pesinden Sekar Gadung niki mergo napa Pak? Panen brambang. Layak sinden mung padha tuku 5 kilo, 5 kilo. Sinden gembos niki lho. Lah ngopo? Wong lanang bareng kok kulan brambang. Wah, bis jenengan iki sine brambang, Pak. Engko munggah kono matane perin kabeh wis kuwi. Kuwi jenenge yoga gemi setiti karo wong wedok, Mas. Ora mementingkan uripe dhewe ning kene, tapi mikirke sing ning omah barang. Ora kaya kowe kuwi Digawe oleh-oleh bojone. Mergo arep matur ning bojone nek Dik arep rabi meneh. ora usah, Mas, ora usah kono. Sowan teng kene Pak niki Mbah Sugito. Mbah Nggih. Gito, heeh, selaku kades. Coplek kalih kula niki. Pak Sugito iki Pak Lurah, Pak Kades ki. Hah, kanca kuwi ben bengi ning buyangan karo aku ora tau balik ning Sini wong iku. Kowe iki aja ngisini-sini aku. Pak Sugito iku piyaine ra kaya ngono kuwi. Kowe nek muni ngono seneni Budaris lho. Budari Samalakadak. Lho, sama Budari Salamah. Salamah. Ki garwane Pak Kades ki. Ning nggone kono Pak Sugito kuwi ora kok tumindak nakal. Nyun sewu lho Pak Minto. Pak Sugito ngerti wong lanang kok sobo ning komplek. Kuwi ku kelangan 4 perkara Pak. Rugi 4 hal. Sik to. Wong lanang ki saba ning lokalisasi ki rugi 4 perkara. 1 ki rugi imane, 2 rugi kesehatane, 3 wong sing kapusan, 4 wong lanang sing bodho. Lah kok Sik to. Kok iso 4 perkara sing nomor 1 mau? 1 niku rugi imane mergo teng mriku niku wis melakukan dosa besar yaitu berbuat zina. Ora entuk kanggone agama zina itu perbuatan dosa yang paling besar. Rugi sing sepisan. Sepisan. Sing nomor 2 rugi nggon ndi? Rugi kesehatane. Kok iso rugi kesehatane? Mergo nek sering sobo ning lokalisasi iku iso kena penyakit kaget lho. Penyakit kok penyakit kaget ki penyakit sing piye, Mas? Penyakit aid iku kaget. Mosok. Ora percaya Mas Diprono. Heeh. Dro. Aid. Kaget. Oh iya. Dadi aid iki kaget. Lah mergo piring sitok sendoke akeh. Oh, dadi penyakit kaget ya. Nggih. Aid. Aku yo kaget aku. Piring sitok iki sendoke akeh. Dadi urung sempet diresiki wis digawe sendok liyane. Upama sendoke dikek plastik ngono piye? Piye? Ya cangkemmu malah pengalaman kuwe to asine kok. Lho nek ente padha wae Mas dikai plastik ning kurang steril. Oh iya. Lah kuwi sing nomor 2, Pak. Heeh. Sing nomor 3 niku wong lanang sing kapusan. Sik, kok kapusan wong yo ning kono golek seneng hiburan kok. Leres nggih. Ora kapusan pripun?
mucikarine germone. Iya. Paling gak itawa, Mas Tanjung Perak kapale layar. Monggo pinarak barange anyar. Anyar nek ning kono, Pak. Padahal wis kanggo ning gone semampir, ning gone Doli, ning gone ndi, ning kono anyar tapi wis kanggo bolak-balik, Pak niku. Kapusan. Lah sing kepapat niku sing paling parah, Pak. Lho, kok iso paling parah ki? Kuwi wong lanang sing bodho. Kok iso wong lanang paling bodho iki lho nomor 4 ki lho. Saiki pikiran, kowe rono paling gak ngetone dhuwit gawe tuku jamu. Ning kono sing ngetone tenaga keringetan, sing wedok mek ning kono cek njaluk bayar. Kuwi wong bodho. Sik. Dadi perkara ngetokne tenaga jeng tuku jamu. Lah, wong wis kok sing wedok njaluk bayar. Jane padha senenge ya ora usah bayar, ya ngono wae, Pak. Mbah. Lah, lali ngene. Sarunge sampean keri kono dijuko breng. Kowe nek kaya ngono kuwi aku sing ora trima lho. Keduk bener sarungku. Ning waktu sampean bertanggapan yang Blitar mampir mahku ndak nggo sarung, terus sampean gowo sampean mampir ning kono. Nek aku konten niku kula sing mboten trima Mbak Cangik, Mbak Limbo. Kok? Kesetaraan gender, Mas. Seorang wanita jangan direndahkan. Mas TB nek ora enek wong wedok tangeh nganggo lamun ora iso kaya ngene iki, Mas. Ngerti ra we? Wong wedok itu lebih berat daripada gaweane wong lanang. Kucluk kowe. Antep ya penjane wong wedok. Iki kena iki yakin aku kaya ngono ku. Tur enek awakmu ki mergo wong wedok kowe ora ngerti digembol sangang sasi 10 dina ning gembolane wong wedok kuwi. Pak, sampeyan iki wong lanang lho, Pak. Sampeyan iki harga dirine dicatune perkara wong wedok kok sampeyan trimo. Sampeyan iki dalang capopo jane sampeyan iki. Wong lanang wajib bekti karo wong wadon utamane ibune sing gembol sangang sasi 10 dina. Pepatah sudah mengatakan. Saiki kowe nyambut gawe dadi dagelan sing juara ning tanpa ridaning Gusti ibumu ora bakal kedadian. Niku beda ibu kali wong wedok niku beda jadi padakne, Pak. Lho, apa ibumu lanang? Lho, banci. Lho, sik to. Kok baca ibu lah. Kowe bener Pak Miki Pak Minto. Pepatah sudah mengatakan surga ada di telapak kaki ibu. Nah. Nek wong wedok mbok wirang-wirangne aku sing gak. Lho, rungokno Aljanatu Tata Akdamil Umahat ki lho. Esok umbah-umbah. Ngerti kowe? Apa iki? Tenanan apa ora iki? Lagi iki lho dalange dalil. Tak karo sik. Ayo. Kenapa? Aljanatu Tata Akdamil Umahat Suwarga ki manggon ning dramaane ibu. Ki tenanan ra? Tenanan. Ridhollah firidho waliden. Wasutaullah bisutul waliden. Ridaning Gusti iki gumantung nang ridaning ibu. Ra yakin aku nek iso tenan aku. Wah. As-sholatu khairu minan naum. Apa kuwi lho kate teko ndi? Kok ngate as-sholatu Aku mau kalah nek karo kene. Ha iya. Aku musuh karo kene iki. Musuh ya musuh. Ning aku tetep ngewangi Pak Minto. Mergo apa? Wong wedok iku esuk wis umbah-umbah, Mas. Awan isa-isa, ya to. Bengi je ngedusi bocah. Kadang bengi nek bengi iki je digugah sak wayah-wayah ije dikon mlumah. Kok mbok arani wong wedok penak tetep perkoso sak wayah-wayah wong wedok dikon masak wong lanang. Ora ngerti sangkan paraning dumadi. Gase mbledos, sapa sing mati sik? Wong wedok wong lanang. Ning kayane wong lanang yang nyang wong wedok. Lah, bener Pak. Pak. Sampeyan ket mau ngono iki ngapa to? Lah iya kayane wong lanang yang wong wedok wong terkadang dhewe ayo mlecet tok kon mlumah ya ora gelem barang. Nah, mbok eling. Wong lanang iso tumindak nakali mergo wong wedok ning ora gemati. Sing lanang ora kowe, ayo. Sing lanang mulai mergawe, sing wedok ora tau dandan, rambuté ruwet-ruwet nggae daster, amoh pedhot sitok belike. Apa ra isin? Dicedhaki angop, dirangkul ngentut. Apa ambune lenga tanah, mulak wong lanang mlumpat kawat saka omah nesu. Nah, betul Pak, sampeyan ngono Pak. Oh, buserine kurang ajar pancen. Sik to. Ora ngono dalang iki kok kaya untuk ora ndek prinsip to. Napa? Dalang iki lho. Lho, ora apa-apa bol kok Pak ya. Hah? Sik Ora dadi ndek prinsip piye? lah kok ora ndek prinsip mau ngewangi si gundul kuwi. Lah terus? Lah iki genten ngewangi kula nyalane kula. Engko sik piye cembungmu jajal? Mboten saged kalau panjenengan ngendika pripun. Dadi wong lanang aja nyalake wong wedok. Anane wong wedok ora gelem iki mergo wong wedok iki luwih kesel gaweane, Mas. Kesel apa? Lho, ben dina mong rasan karo tanggane kok. Kesel apa? Wong wedok senengane gosip, gibah, gunjing, triji. Anggere wong bakul piye kamtoke lho ya ampun duwe gawe kok ya ampun segane atos sira umum. Wong wedok iki penggaweane ngono kuwi. Tapi kan kewajibane wong lanang menafkahi seorang wanita. Betul. Nggih napa mboten? Heeh. Lho, kandhani kok. Ngapa? Dadi wong wedok wis lumrah, wong lanang menehi dhuwit wong wedok mergo apa menafkahi, Mas. Menafkahi Mergo lahir dan kabil batin. nikah iki wong lanang minangka saka guruning kulawarga lek ra gelem nyukupi kebutuhane wong wedok aja rabi. Wah, sampean sing pekok, Pak. Tak
sampean ora eling. Wah, sampean pas ijab kabul akad nikah. Wah, akad nikah kae yo bar di saya nikahkan Minto Darsono binatang dengan binatang dengkulmu kuwi. Bapake sampean jenenge Patang to. Oh iya, heeh. Ayo nek Minto Darsono binatang. Sampean kok nesu karo pake dhewe lali. Aku kudu nesu kan mau ki. Begitu disah. Sampean mesti Pak Minto Darsono. Sampean iki wis kagungan bojo Bu Srini. Sampean siap ngayani? Ya siap to. Sampean siap nafkahi? Siap to. Sampean siap ngeloni? Siap to. Nah iki klirune kok kene. Lah kok kleru ya bener kuwi ya nggih padahal nggih. Nek aku ora, begitu takoki aib, sampean siap nafkahi? Aku meneng ae. Sampean siap ngayani? Aku meneng ae. Bareng sampean siap ngeloni? Siap, Pak. Dheweke bebas Pak awake dhewe. Oh, nyata kowe manten lanang koclok kok. Lho kok koclok pripun? Senengmu mek ngeloni tok ngayane wegah. Lho, iki tak bantah iki. Lah kok bebantah? Wong wedok niku terbuat dari tulang rusuke laki-laki. Heeh. Mulane wong lanang niku gawe wong wedok sitok niku kelangan tulang rusuk siji, Pak. Mulane wong wedok-wedok aja nesu nek wong lanang ning guyangan goleki tulang rusuk liyane sing ilang. Niku lho Pak sampeyan iki. Lho, niku pun bener niku. Iki sing diarani dagelan kucluk nggih ngeten iki Mbak Cangik nggih. Pepatah sudah mengatakan Mas, kesuksesan seorang laki-laki di belakang ada seorang istri. Ngerti ra kowe? Lho. Nih, ini tembung sing badhe kula bantah, Pak. Loh, bantah neh. Laki-laki dan perempuan itu derajatnya sama. Tidak ada kata-kata di balik kesuksesan laki-laki ada dorongan di belakang seorang istri. Betul. Iku salah. Sing bener di balik kesuksesan seorang suami berdiri sejajar seorang istri yang siap untuk memberikan dorongan kados Bapak Sugito menjabat lurah 3 periode karena di sampingnya ada seorang istri. Wong wedok iku ora ning nguri tapi sejajar. Kowe rungono kabeh ibu kabeh iki. Gelo aku, Pak. Gelo karo sapa? Lho, gelo karo dalange. Lho, mlane ana nek tau nguri kuwi sejajar ana kabar TKW. TKI. Sapa sing ngomong lek tenaga kerja wong wedok sejajar. Sejajar, Pak. Laru kuwi. Lho kok saged? Aku sok wong wedok ya ning ngarep ya ning mburi. Lho, sik to. Mare pikirane ek hamster ek video sih apa? Sik. Saiki perlu diklarifikasi. Betul. Sampai nyambut gawe kene sing kok golekne sapa? Lho, anak bojo. Nah, anak bojo kene umpama ngladeni awakmu ndak sepenuh hati awakmu piye? Lho, rabine lho, Pak. Oh, wong lanang wis tutupno. Amin. Ora. Amin. Ngono ae nesu. Nesunan dalange. Ora perkara nesu iki ora. Kuwi manut dawuhe Mbak Cangik, Mbak Limo bener ya, Mas. Kesetaraan gender. Nek aku wong wedok mbok rendahke aku sing ora trima, Mas. Piye? Karena apa sekarang tuh banyak jalan-jalan di kota-kota besar itu menggunakan nama-nama wanita. Contone Jalan Raden Ajeng Kartini. Terus Jalan Sartika, Dewi Sartika, Dalang Cut Nyadin. Iki mergo jalan wedok-wedok kabeh. Nek bulandane aku sing gak trima. Alah akeh dalan ning gone kono tapi nek macet lewat tetep dalane wong lanang. Ka iso liwat dalane wong lanang. Jalan tol. Wong itu apa duwe jalan tol? Ya Pak ya. Aku gak melu-melu iki. Melu to Pak Iwangi aku to Pak. Aku cah anyar ya Pak. Aku sih rombongan liya lek perkara kuwi aku. Tapi Mas yo jalan tol itu sing ngono jalan tol iki ndi Mas? Kota-kota besar. Hah nyapa? Sing ngono jalan tol ndi? Ning kota-kota besar to? Heeh. Lah tol iki ditancepke ning ndi? Ning bumi. Bumi iki nggone wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Lah iya, angger bumi iki nggone wong wedok, ora enek pakmi. Anane dalan tolku tak ancepno ning bumi. Kuwi kan mergo aku wis kadung bayar. Oh kan bayar. Niki ajate bersih desa Pak. Bersih desa. Kalih menyambut peringatan HUT kemerdekaan RI. Betul. Ke-78 luar biasa. Dengan logo semboyannya Mas TB melaju untuk Indonesia maju. Wah, luar biasa. Niki Putuk Rejo niki salah satu. Saiki diganti Mas, dilonceng bengi iki tanggal 21 Agustus kita bertempat di Pucuk Rejo, Loceret, Kabupaten Nganjuk. Di dagelan TB kita hapus dengan sekarang kita lonceng CB. CB ini Pak? Selindro karo. Oke, pun siap. Gah, bisa aku ngejak mondol ya. Engko alhamdulillah Pak, penting derek mangayu bagian apa malih niki saking perwakilan Bapak Bupati Nganjuk. Pak Kepala sinten wau ora tau nanggap dadi rapal aku.
Durung sik direncanakan diagendakan Mas. Nggih, mencari hari yang baik. Alhamdulillah sing penting awake dhewe ning kene ndedonga muga-muga paripurna anggenipun ngawontenaken acara bersih desa Putuk Rejo niku tansah pinaringan bagas kuwarasan, slamet lahir batin, panene brambang saya melimpah, regane brambang saya larang. Amin. Muga-muga sing duwe penyakit ilang penyakite, sing duwe lara ngelu ilang, sing duwe lara panas ilang panase, sing duwe lara mata ilang matane. Lho kok matane cendungane kok elek. Lah ya ilang penyakite utawa ilang mripat nggon penyakit belek dan lain sebagainya. Nah, niki Najanto kaya ngene menyambut mengenang jasa-jasa pahlawan niku penting. Betul loh Mas, iki bulan yang bersejarah loh Mas bagi bangsa Indonesia. Berdirinya bangsa Indonesia adalah bulan Agustus sing kemarin dipengeti 17 Agustus yang ke-78. Betul Mas. Bangsa yang besar adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Dan kenal sejarah. Jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Kemerdekaan itu bukan didapat lewat hadiah, kemerdekaan bukan didapat karena doorpress, karena kemerdekaan didapat lewat perjuangan, petumpahan darah para pahlawan yang telah meninggal. Betul Mas TB. Kuwi kudu eling. Aku wis ngerti nek kowe ora bersyukur urip ning Indonesia kok. Ngapa ora bersyukur? Awake dhewe iki bersyukur nggih Mbak Cangik, Mbak Limbu. Ya, Mergo apa? Karena bangsa Indonesia sudah dijajah, saiki wis merdeka wis ora enek bangsa londo. Mulane awake dhewe iso wayangan. Karek ngisi woing kamardikan. Betul. Diisi dengan rasa kesatuan dan persatuan. Diisi dengan adanya budaya. Diisi adanya dengan kegotong royongan. Guyub rukun. Kula ngrungokke dawuhe Pak Minto, mergo apa bangsa Indonesia itu bangsa yang besar, Mas. Mergo wis ora dijajah, awake dhewe iso wayangan. Ya ora? Iso dangdutan, iso elektunan, iso nanggap lawaan. Ki mergo apa? Mergo wis merdeka. Nggih mboten Mbak Cangik. Betul. Dadi Mas, Putuk Rejo niki, Pak. nanti ana titipan. Napa, Pak? Kula wekdal nalika semanten nanti dipun ijazahi kalih ingkang sakmenika ngasta sebagai Menteri Agama. Oke. Gus Yakut. Rumiyin ngasta Ketua Banser Indonesia nggih. Ketua Umum. Wekdal wonten Tulungagung Pak Minto tulung kalau mayang kumandangkan Mars Nahdlatul Ulama. Oh, ngoten. Nggih. Ya dal waton niku Pak nggih. Nggih. Niku kedah dikumandangke napa? Selama Nahdlatul Ulama warga NU masih menyatu, mukal negarane dhewe akan dirongrong dengan orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Tetap sentosa, tetap kuat. Walaupun ada kekuatan dari militer TNI, tapi ada perbantuan dari Nahdlatul Ulama. Lek kempel negarane dhewe sik bakal sentosa nyawiji. Betul, Pak. Ah, yo saiki dikumandangke Mars Nahdlatul Ulama. Kaya ngapa? Monggo.
Mares Nahdlatul Ulama nggih ingkang sampun dipun aturaken. Leres Pak. Awake dhewe ku minangka santri. Santri niku enten artine san niku sandaran, tri niku telu. Sandaran niku mung telu ya kuwi agama, budaya lan negara niku Pak. Betul. Lah apa awakmu ya santri? Aku ya santri Mas, semaku Tuban kok. Loh, nek pemasi omahmu Tuban iki nek duwe santri lan duwe titikan. Wis jelas kaya Pak Minto, pamane Pak Minto iku ngasta dalang, agemane ya cetha jelas, gamblang, nganggo rasukan busana Jawa kejawen Solo, blangkone ya nganggo blangkon, iki nyengklit keris, jelas ngagem jarik. Ibu-ibu Waranggana mesti gelungan, nganggo kebaya, sinden jelas. Lah nek kowe iki santri, titikane nggon santri ngendi? Loh, wong iki ben ngertine aku santri Mas, iku ana cirine. Lah cirine santri iki lho, dadaku lho tak tato masjid. Lho. Ben wong niku ora lali ning alam donya iki kudu sregep ngibadah. Dadamu iki mbok tato masjid kubahe loro Pak, kiwa tengen Pak. Wah. Duh. Kuwi. Ram. ya meng kuwi tok. Wetengmu gene Tak tato beduk. Ben wong ora lali wayahe salat. Oh iya, heeh. Beduk ngas weteng kuwi. Lah iki wetengmu mbok tato Beduk. lah tabuhe ngendi? Lah iki ngisore goblok. Tuwapuk takok tabuh berarti. Tabur ditato ditakone. Lah urung ngerti lah ya mlaku. Ngicipi anu nyuwun sewu Waranggana setunggal Pak. Nah, Mbak Lilis karo Mbak Punjung. Ya sing ngene. Kene nyeluk ngunggahno. Sik Mas aja sepoti sik ning ngunggahno penyanyi piye delok nek caramu piye. Ngunggahne penyanyine Sekar Jadung. Ya wong Jawa ya biasa Mas lagune. Upama sliramu Sekar melati. Cah jadul. Ketara wong tuwek. Umurmu pawanmu cilik tapi pemikiranmu wis tuwek kuno. Nyeluk sindian nggawe campur apa? Nyidam sari. Lah piye lho? Ruangane lho. GG Mas GG. Ngomong njalukmu pira ndang cepet kondo selak bojoku teko. Aku ra masalah yen kacek 3-5. Sing penting kowe ora digawa Mbah Gito. Kok ngono lho? Nyapa kok ndak mesra? Kok padane aku ki jual beli? Lho, sampeyanku ngomong nek umpama nyanyi ku bayarane pira? Kacek 35 iki tak tomboki, Nduk. Penting kowe ora ditanggap Mbah Gito. Mbak Gito iki sapa? Mbak Gito lurah kene Pak Sugito kuwi karo penyanyi ngene iki bae, Pak. Sikile ning meja mesti grantol-grantol ngene lho. Sik, ora nek Pak Sugito iki ora kaya ngono kuwi. Sing demen campur sari, demen penyanyi iki ana. Sapa? Pak Bayan. Setuadi jenenge. Dan Setuadi to. Setuadi kene iki. Cekno ke Mbak Punjung jajal. Kene. Karo Punjung iki, cekne. Cekne. Bisa kok. Ayo kene, Mbak Punjung sing ndi? Ya, sing ndi to? Oke. Mriki. Monggo Kudu kuwi buten kuwi Magdalena kuwi. Ayo kowe karo kono. Karo aku. Adik. Adik Magdalena. Aku ki kok nggih apa? Wis to lagi jangkel jati ya iso to, Rek. Kene ngajak kene. Perintahe Pak Minto niki Pak nggih. Mun niku ben karo niku Pak, kula kalah niki Pak. Alah. Niki niku laden-ladene penak Pak. penake Engko kuwi piye? nggih isuk-isukan. Iki ge isu-isukan. Nggih isuk-isukan. Malah renek wong lho, Pak. Loh, ngene lho. Yo to, isukan gene wong lho. Pak Minto ki paham kenapa sinden sing sepuh kok didekek ning nggone sebelah kiwa panggung. Iki gawe pasemon sinden-sinden sing enom. Sing enom iki aja kok kemayu, aja sok jual mahal. Elingo lho, sok ben tuwekmu garing kaya ngene iki. Sik to. Omong sik to. Kamu yo ndak enak. Kowe salah lho omong ngono kuwi. Lek tuh sing tuwek didokok ning pinggir iki salah. Kae sing kono ki umure lho sik selikur kae. Sing pundi? Aku Pipit, senom, ya? Lek. Lek matamu, Lek. Matamu dhewe. Sing enom celuk Lek. Iki umure pinten, Pak? Aku lho sing Selikur. bocah. Wis sik bocah kuwi. Delok. Gah. Delok ngene. Sudi. Ngene, ngajak kok. Angkatan lah iso. Ayo angkaten B. Lah nyapa aku ngangkat kulkas 2 pintu. Jeneng lho, wong lanang lho, B. Sik tas wis mata-matane. Oh, angkatan aku. Sayang to, pasti akan sayang to. Sayang, tai ngasu.
Mbok aja nesu aku jane kangen karo kowe lho. Kowe cuma sampean niku gak ngadeg kok Nduk. Aja nganggep Pit kowe delokne beruk Pit karo kuwi mang Pit. Ayo. Gendong. Gendong to. Gendong ngarep wong guri. Sembarang. B, wong lanang ki mbok mesra kaya aku, Mbak nyun sewu. Ngomong. Saya. Piye to? Iso ora? Meneng Cindik ngantune wae. sik to menenge tak gacok cengkelmu kene. Enggak arep nyekel ngene dadak lewat ngarep lewat buri. Kowe ku mbek nyawang awakmu lho. Sikilmu ku ndek arep aku sampeyan ora delosor terus to. Kowe ku mbok ngawasi sikilmu iku dawane sak pira. Kok arep ngangkat penyanyine? Kowe ape golek sing gedhe to? Lho, sapa? Kowe ape golek pasangan sing gedhe? Lho, gegermu sing ndi to? Walah, dagelan mripate PC ya kowe iki. Lah kabeh gedhi kabeh. Lho, kok ayo. Walah, Bar Beb, wis ra Kok ora ayo ngedekne kancaku Pipit berbobot lho iki. Macam-macam kowe karo aku. Hati-hati lho karo Pipit. Gak, Wingi Ki. aku nggawa dagelan kok jarak Pipit mulih. Wis tenan. Hilang dase. Langsung rumah Mulai sakit. langsung ini. Ngono, langsung. Pit, memang delokne yo karo Andi. Piye? Jare kowe Iya, kaya Mbak. beruk, jare kowe kaya beruk. Aku kaya beruk. Tenan. Sikilmu jare kaya sikil gajah. Ngono. Ora trimo kowe tok. Kurang ajar nyatane. Ora trimo ming kuwi. Apa ndroku nek sinden sing kono anggere nyanyi munggah, aku medun wae. Kuwi lho sinden kaya mercon blegos. Wah, ngono. Jare kowe kaya mercon Ono blegos. saiki. Iki lho Ini. wonge. gak wong loro iki lamis kabeh lambene kowe. Aku Mang piye? anu Coba balen ora anak ngene lho Mang. mercon bledos. Sampe anu Dik Pipit. Sampean ku aku nek merayu sampean ngerti enggak bedane sampean karo tergandeng? Lho, bedane apa, Mas? Nek tergandeng ku gedhi. Tapi kalau kamu gedhi. Lho kok Padha ae lho, Nyuk. Rumah kok ngenteng aku katut. Mbak Pipit ora ming trimo kaya ngono kuwi tok. Mau Piye? mulih teko Tulungagung to, mulih jagong ning warung, Ndro. Sinden Pipit kae bokonge kok citakan wajan nih. Kaya ngono Mas sampean karo aku. Cangkemmu iki. Sampean tega karo aku kaya ngono iki. Ora Dik, wis to Dik, apapun bentukmu. Sik aku Bentuk malah apa jelek iki lho, iki. model. Ora sayang. Modelmu kaya gajan mentolo ana modele karo aku. ora sayang. Anu nyuwun slendro Mas, slendro. Wah. Santik. Slendro apa pelok? Aja nganggep Pit. Sayang, aja nesu. Slendro aja gelem. Slendro mek cilik. Kowe emang delokne jare susumu sak galon. Nan. Sapa? Sesuai iki lambene. Jane sakmono nek nyamper rak dike guri. Lah jaremu ngono Kaya ya kowe kura-kura tak ninja. jawab. Masa ya ngono tenan? Sak galon ku gedhi. Anu Dik. Aku tenan, aku asline gak kenyek karo siramu Dik. Ya, Anu sayang, Kuwi ora apa-apa, Pit. Lek mek delokne ngono ndak apa-apa. Mangar munggah ki sing WA aku. Pak. Pripun? Ki kaya Pipit lho, BH-ne lek golek ning endi. ya timbangane iki ngono ki mbok tekon aku dhewe. aku wingi kewirangan, Pak. Lah ngopo lho, Mas? Tanggapan dobelan kan awan bengi kula mboten mulih nunu tadi tenggene omahe Pipit. Golek anduk ra ono, Pak. Lah kalau campuran nggone pempen iki ono anduk rupane pink. Tak gandukan lah kok. Hei, kowe nyapo? Andukan matane iku sempaku lah kok lho kumpul. Sik gawedi, Pak. Kaya Masa aku ya ora iso bedakne yo. gudi ombol. Karo Ora apa-apa karo kok kaosku timbul. gede ndi? Pit, terima apa adanya. Nggih pun. Heeh. Yang rumangsanono kowe nek mubeng ning kutha Tulungagung, golek BH, golek cawet ora cethuk ya. Jan kula dandakne Wis anu. dandakne gek bakale iki kok kampli. Bekas kampli ini kan Heeh. tulisane Apa? berat bersih 45 kg. Ya kowe yo coba kalah. Tulisane ning kene, Mas. Kowe nek gawe ngono Jangan diganco ngono tulisane. Kowe melu be gawe apa? comben neh ya to. Mbok nyonto bojoku. Bojomu Nyapa? piye? Aku ngerti bojoku terus Bojomu piye? geblak, Pak. Malam pertama kan anake wong ora duwe. Mbok deku, mbokku iku wong pergawe ning gone kolam renang. Iya. Akhirnya gawekno kathok saka spanduk kolam renang. Malam pertama digawe, Pak. Berarti malam pertama pas buka kelambi, buka celana aku ngerti ngawasi bojoku bojoku langsung geblak, Mas. Lah ngopo? Lah kira tulisane kedalaman 5 meter. Bae. Jerune ngono. Juru ya lek no. Kowe mesti minder. Kowe mesti minder. Minder. Minder wae. Wis, nembang. Woi, Pak, nembang.
Ora yak-yakan kaya ngono. Ben kali Pak Gito bareng. Lah iya. Wes aku medhon ya. Aja. Sik Mbak Pipit kok sik. Iki pendigane Mbak Punjung. Ana pundutan saka cek tak wacane. Sinten, Pak? Nuwun sewu Ki Bapa Minto Darsana sugeng dalu sugeng ngayahi sejiban. Nyuwun lipur kangge jampining sayah arupi gending nggih menika sesideman niku Mbak Pipit. Wah, sesideman nggih, mangke Mbak Dipun Pipit. bawani. Sri Huning dipun bawani. Wah, siap. Podang kuning dipun bawani. Oh, siap. Gending kala wau katur para warga masyarakat Desa Pucuk Rejo mugi-mugi tansah panggih kawilujengan, kesehatan, ketentreman ugi kula atur sedaya kadang-kadang panitia sedaya mugi-mugi kanthi gending niki saged kalipur penggalihipun. Pamrut saking seksi kesenian nyadran di Putuk Rejo. Matur nuwun Bapak Wanto iki. Amin. Amin Pak Wanto. Monggo diajeng. Gendong. Putuk Rejo Jasiran sapa? Bapak Jasiran. Oh nggih. Tak ana. Saking kula Bapak Sidu, Pak Sidu nih Pak. Sidu Sing kiwa. Iki Sidu iki merek buku nyok. Iki merek buku, goblok. Sidu merek buku. Merek buku. Oh Sinar Dunia to? Yo Sinar Dunia. Kapten Pak. Tak kira Pak Sidu. Matamu. Lah yo. Lah ra ngerti tulisane kunci Sidu. Lah iki merek buku kaya mbok. Saking kula Bapak Oh, Sidu ana ngono. Jaseran, Pak. Pak Nah. Jaseran. Lah. Niki Pak Jaseran nyuwun sisideman siruning kalih podang kuning. Nah, ya Mbak Punjung kali Mbak Lilis Karnali jangkep sak bawanipun namung mengko rampung bawa mboten digarap sak lumrahe napa nika podang kuning digarap musik dengan ciri akustikan satu pupuh yang kedua dengan gamelan komplit sak musike. Kargadung Pak. Gendong. Kowe ra isin karo iki to. Lah kene lho, Bi. Iki sing umure 21 ra tau njaluk gendong lho. Sing mau diceluk aku sing modekne Pipit. Awakmu kan tak gawe kejutan, surprise. Ma, gendong wong. Gendong to, Be, ben mesra, Be. Gendong ngarep pengguri. Ngarep madhep mburi. Oh, gendong ngarep kok bayar. Aku tau gendong ngarep kon bayar ya. BPJS bae ben gratis no. Gendong memang nggih. Heeh. Apa? Ketok ora yakin blas ngono lho. Timbang aku geblak. Niki surane napa Pak? Janjaturke Pak. Podang kuning jangkep sak bawanipun. Wah, slendro tak kula bawane Pak. Tenan ah. Lho tak bawane nek Jo elak. Lho, kula niku nek 3 dina pengen bawa lho Pak. Nadian wujute niku to Pak. Iso kowe? Coba jajal. Kene-kene diajeng sapa sih? Kula kali pundi niki? Sembarang. Arep kunjung. Jaremu cak. Lis, Tanahku. kowe entuk ndek gelem ora? Geyok ora? Enak Lis. Kowe rabi karo iki lho, anakmu lho sak mene-mene. Nek kedus ya piye, Mas? Bal-balan. Aku nek mbok ece gak apa-apa, Mas. Aku mbok ece ireng elek ra apa-apa. Sing paling lara ati ku nek aku mbok nyek cilik lho, Mas. Lho nyapa? Kowe ora ndek sepilane lho nek aku mbok nyek terus. Oh ya ora apa-apa lho. Karo iki ya anak mesti ganteng ya. Ayo. Masa to? Di maneman. Mas Andi, lek kono mutung ra ndek seperan lho kowe. Ora ndek sepelan. Sepilanmu sapa? Ayo. Kok ancam jadi. Ayo Pak, terimakno. Lagi ngadek kok serbuyar iki. Jamu sapa? Lilis karo kuwi ora apa-apa ya, Lis. Ya ora apa-apa, tak betah-betahne ae. Ya ya. Rek, aku senenganku sing dawa. Ndak apa-apa, iki masih cilik tapi kan rada putih timbang kuwi. Ireng. Wis ireng botak. Botak. Ya ben kok anak-anak ula-luwa. Ora duwe rambut. Lho kowe kok ngelono sirah botak kowe? Ora ngerti khasiate kowe. Apa khasiat botak kowe kok dipamerke? Lho ning isor gak kuat gawe iki. Ya Duk ya. Kok ngenyek ya. Bojone kocok gak Dek ya? Oh, le. Ora kira to sak. Pak Mintai banyak. Ampun bayangne lho Romo. Nembang. Jon. Ya ndak nembang. Lho Pak. Ning kene omak ditulis sirah butak. Metu. Kene sayangku, slendroku, cintaku. Aku cek takut yo. Heeh, rada ngene, rada Ayo, ngene. wis.
Nelo munggahke. Munggahke lho, gendut. Nyon sewu Pak Minto nggih. Sayangku, dhuwur banget lho ya Allah. Lah ngono malah ora gedok nang kok. Ora gedok. Diajar. Ora usah ngurusi tanggane awake dhewe. Yang penting hidup kita, rumah tangga kita bahagia selalu. Iya, Mas. Sapira, Mas? Nadyan wujute mung peksi. Nadyan wujute mung peksi. Oh, Dek anu. Wah, digawe puisi melelet. Bojoku sik gendenge urung mari. Lah yo. Walah. Sesuk ditulis puisine ning kertas. Agawe taline bronto. Agawe taline bronto. To. Aku kok gila to sesuwe. Bojoku tak biacak iki kono. Kuwi bojomu kono. Lah iso. Kono. Ape milik bojone kanca kowe? Ora usah bingung, sing penting sampean bawa ben ditegesi karo Mbak Punjung. Wah, latah Pak niki napa-napa diterokne. Ora apa-apa. Kaya bojoku wingi gegerno. Kowe iso gegerke. Ning nganjuk tuku brambang iki lho. Sing dasar niku wong lanang, Pak, di dasar ning ngisor, sing bakul lanang lungguh. Lah wong latah iki nek ngerti apa-apa kan disebut. Betul. Mane kok jaran. Jaran. Sapi. Arep tuku brambang sing bakul iku lungguh ngisor lanang gek katoke suwek. Lah bojoku lho nggih timi karepe arep ngomong tuku brambang, Pak. Lah kok ngerti bakule katoke suwek terus nyuwun sewu tumbas manuke. Lah sing bakul wis mboten disadi. Lah sing bakul mau ijeh. Ya terus. Alus manis nyengsem Wah, cengkok. maki diajeng Dalem Kang Mas. rambutmu kang ngemak ngembang bakung bathukmu kang nyelo cendani irungmu kang saya mbangir lambemu nyigar bokong sapa sik Nyigar bokong ki lho. Ora biacak. Lambemu nyegar jabe. oh iya nyigar jambe lah nyigar bokong nyawaprut Pak Le Ngapa ngomongnya abape kaya piye nyegar jabe kok. iya lali Pak Mripatmu. Kae lo bayangne be jare nyegar bokong be. nyigar bokong kayak metu rambute ra wes bang Pak Minto lho Pak Minto ra melu-melu kok. lho Pak Minto bayangke lho Kok ngerti? Saya kan selalu diam. wis suwe nggon kula lono Neng ndi Mas? ning nggone taman kanak-kanak lho Kok taman-taman. taman iki lho Mas taman Kaputren. Kaputren diajeng golek isi Goleki apa Mas? podang Mas TB. Ngapa be? Goleki apa Mas? Ngapa be? Ngapa be? golek isi Goleki apa Mas? Ngapa be? Sabar ya be. Nyapa to kuwi? Be. Sabar be. ayo manuto karo aku Be. Ibu, ayo diajeng manuto karo aku Be. Hei. Ngapa kok cepet-cepet? ya apa-apa lo nembak kok iso grayangi tangane Lho kan aku menghayati lagu to. sampean Mas. menggayati aku pikiranku sing ora-ora Yo pikiranmu kuwi sing jelek lho. Jari. Wah, bayangne to kowe iki. jare Mas matane yo ngeti ndi-ndi Oh. Ra tata blas ki awakmu kok. jare jepak kowe kok Lah, yo. digiding Sing kene Sing aja dicepatne lho kuwi. sing kene mbayangne lambene. Wis ora usah diagem ben ngono wae. Ben.
Sama Kene. kelihatan gagah Anu kalau Pak gitu. Minto kene. Kene untuk komandane. Pak, lambi anyar lho, Pak. Nah, Akhirnya dadane mau lho, Bos. wis, ya ngerti nek setelanmu klambine kudu anyar. Ibu bumi perasaanku ra enak kok. Ibu bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi tombo. Luar biasa. Luar biasa. Pak Minto iki ya lek gemi setitik karo panjenengan lho Mas TB. Raketang iki panjenengan iki dianggep kaya anake dhewe. Heeh. Tresno aku karo Nggih, kowe. ana tetembungan Sabaya Pati, Sabaya Mukti. Wah, nan tresnaku suci, Pak. Samboyo putra, Samboyo apa Mas? Samboyo Mukti, Samboyo Pati. Wah, saking tresnane lho. Ngono ta, Pak? Nah, nggih oleh-oleh anake sesuk. Iki betake tresno karo sliramu lho, Mas. Pak, ikhlas nggih. Ikhlas. Aku lek karo awakmu lahir batin Terus tak ngono, wehke kabeh. Bapak Pak, ikhlas nggih. Ikhlas. Ikhlas saya itu. Heeh. Salam Muhammad. Hei, Mayan tuh berkat. kok kira Loh Mas, gedang Mas. Ya ampun Pak, Pak sampean ku lho. Jangkrik iki sajen kabeh. Ning kene iki wis disahke. Mas, wis disahke kanggo sesaji untuk memuliakan leluhur awake dhewe. leres ora ateges musrik mriko mboten. Timbangane mubadir krana wis disahke tak sangokne kok gawa mulih kena kok nggih kliwet. Nah, Mas, yo kok enek gedang sama ndulang bojomu, aku tak ndulang bojoku. Oh, yo Eh. alah. Nah, carane ndulang sing mesra ki ngene iki lho, Mas Silendro. Cintaku sayangku tak ndulang gedang ya, Mas. Ngene iki jenenge romantis. Yo Mas, aku yang melek kayak tanggoku lho Mas. Aku poso. Poso kok bengi ora enek bengi-bengi kok poso iki lho. Cintaku padamu lho Mas. Aku poso, Dik. No, Mas, Tak batal nih. Oh, batal. Ya wis tak batalke. Dulangan kayak tanggamu ya. Oh, yo Mas. Matur suwun. Mesra ya Dik ya Lis ya. Mesrane. Enak Mas. Ya ngono kuwi lho, neng iki lho, nggon aku delok ini sayangku. Ih, mesranya. Lho, garek separuh to gedangke. Gedangnya enak toh? Enak. Enak. Kok nyapa lho, Bek? Cangkem didulang karo kulit. Lah kowe dianggap pedus kok. Nek Pak niki Pak, Yo, punjul Pak. tembange diaturke